Ing taun 1950 ing tlatah sing jenenge disamarno kanthi aran Mojokuto, ana antropolog saka Amerika nglakoni penelitian ing babagan demit, budaya lan agama ing Jawa. Antropolog kuwi jenenge Clifford Geertz. Sawise nglakoni panelitian ing kono, Geertz banjur nulisake hasile ing sawijining buku sing judule The Religion of Java. Sawijining buku sing golongake wong Jawa dadi 3 golongan, yaiku abangan, santri, lan priyayi. Ning video iki aku ora arep bahas sing kuwi, ning aku arep bahas soal kasil liyane, yaiku klasifikasi demit, sing uga minangka kasil saka penelitiane kuwi. Kenapa penelitiane Geertz iki penting tak aturake? Merga penelitian iki medhar soal agama lan demit sing dipercaya ing Jawa nalika kuwi. Nyambung karo pinemu sing nate tak wedhar ing video sadurunge, yaiku kenapa pocongan kok ora ana ning Amerika lan kenapa Dracula ora ana ning kene. Ya merga demit kuwi minangka produk budaya lan sistem budaya ora iso ucul saka agama sing dianut ing sawijining tlatah lan ing periode wektu tertentu. Dadi saliyane ngasilake kategori struktur sosial wong Jawa saka perspektif agama lan budaya, Geertz uga nggawe kategori ing babagan makhluk gaib sing ana ing Jawa minangka gambaran kondisi budaya lan agama wong Jawa nalika kuwi. Kanggo medhar soal demit ora iso ucul saka babagan gaib. Lan ngomong soal gaib ora iso ucul saka babagan kapercayan lan agama. Awake dhewe kudu ngerti apa agama mayoritas ing jaman biyen lan jaman saiki, ing jaman sing awake dhewe bakal wedhar. Lan ing video iki aku bakal ngurutno piye bentuke lan piye kapercayan soal demit lan lelembut iki saka jaman animisme banjur nganti jaman kerajaan-kerajaan kayata Mataram kuno nganti jaman Mataram Islam. Mesisan awake dhewe sinau urutan kerajaan-kerajaan sing nate ana ing tanah Jawa iki. Ben sampeyan ora salah tampa, apike monggo dipirsani video iki nganti pol. Monggo. Miturut Geertz, makhluk gaib utawa hantu Jawa kuwi ana 5 jenis, yaiku memedi, lelembut, tuyul, demit, lan danyang. Memedi yaiku arwah sing meden-medeni tanpa ninggali tatu, tanpa ninggal karusakan sing wigati. Mung meden-medeni tok kayata contone grenduwo, wewe, jerangkong wedon, banaspati, sundel bolong lan sak panunggalane. Aku kok ora mbok sebut, Mas. Yo, keku yo memedi. Wis minggir sik. Dene lelembut yaiku arwah sing iso ngrasuki utawa nyebabno sawanen edan nganti iso marakno mati. Banjur tuyul yaiku arwah sing wujud cah cilik gundul sing ditugasi menungso kanggo nyolong duwite wong liya. Sawise tuyul yaiku demit. Nah, demit kuwi definisine yaiku jinis arwah sing manggon ing sawijining tlatah sing kramat. Banjur danyang yaiku mirip ambek demit. Bedane nek danyang iki minangka makhluk sing pisanan babat alas sing mengkone banjur dipanggoni wong-wong ning kono. Lumayan apik nanging miturutku isih durung pas. Danyang kuwi jane ora perlu dilebokno ing kategori iki. Merga istilah danyang utawa dahyang iku minangka sebutan kanggo arwah leluhur sing wis suwe ana ing Jawa ket jaman kapitayan. Mula kurang jangkep yen bahas budaya tanpa bahas agama lan kapercayan sing dianut ing tlatah kuwi. Kayata sing wis asring tak aturake, aku sarujuk marang pinemune Pak P.J. Zoetmulder. Yen awake dhewe iki bakal ora iso meruhi babagan paling jero kahanan masyarakat yen ora ngerteni kapercayan utawa agama sing dianut ing masyarakat kuwi. Mula ing babagan demit iki aku luwih sarujuk kategori sing digawe Pak Merle Calvin Redcliffe, ahli sejarah Jawa saka Australia. Pak Redcliffe nggolongno demit kuwi dadi 3 kategori tok, yaiku 1 golongan penunggu. Penunggu kuwi yaiku lelembut sing manggon ing tlatah utawa objek tertentu kayata gunung, sumber banyu, wit gedhe, guwa lan liya-liyane. Banjur nomor 2 yaiku golongan leluhur, yaiku sing minangka panjilma saka arwah leluhur sing biasane ana ing punden. Lan kaping 3 yaiku golongan pelindung. Pelindung yaiku lelembut sing biasane njaga kaluwarga, desa lan liya-liyane. Kodam lan saiki ya.
Penggolongane Reclapse iki tak anggap luwih masuk kanggo nggolongake demit Jawa saka era pra-Islam nganti zaman Islam sing wis dadi mayoritas ke zaman saiki. Nanging pinemune Pak Götz uga isih tak angguk soale panjenengane uga mbahas soal agama Jawa. Sadurunge ketekan pengaruh budaya India, wong-wong ing tanah Jawa sakjane wis duwe peradaban, sistem kapercayan lan sistem pamrentahan. Sistem pamerintahane dudu rupa kerajaan ning rupa suku-suku lan desa-desa sing diarani wanua. Dene ing sistem kapercayan, wong Jawa uga wis duwe cara dhewe adoh sadurunge pengaruh India teka ing kene. Aku arep miwiti iki saka era prasejarah, yaiku sadurunge wong-wong ing kene kenal aksara utawa era praaksara. Merga durung ana tulisan, mula sing dienggo rujukan para peneliti yaiku tinggalan sakliyane prasasti utawa serat kayata barang lan bangunan. Ilmu sing dienggo medhar sakliyane antropologi yaiku ilmu arkeologi. Antropologi yaiku ilmu sing nyinaoni menungso. Dene arkeologi yaiku ilmu sing nyinaoni kabudayan menungso jaman biyen liwat kajian sistematis saka data bendawi sing ditinggalake. Ing akeh panelitian sing gegandengan karo etnis penduduk Nuswantara kalebu Pulo Jawa, iso dingerteni yen ing jaman Pleistosen pungkasan, wong sing manggon ing Nuswantara kuwi wis kenal peradaban sing ana gandeng rentenge karo agama. Buktine yaiku saka macem-macem jinis asil budaya watu kuno kayata menhir, dolmen, yupa, sarkopagus lan punden berunda. Salah siji bangunan modern sing isih ngadopsi arsitektur menhir sing tau tak tekani yaiku patok kuburan massal sing ana ing Desa Legetang, Banjarnegara. Nanging sejatine budaya menhir kuwi wis suwe banget. Iki wis dikenal ke zaman Neolitikum lan banjur dilanjutake ing zaman Megalitikum lan zaman logam. Saka bentuke lan cara natane, ora iso diselaki maneh yen watu-watu kuwi pancen minangka produk budaya. Ana andile menungso ing kono. Maksudku iki ora kedadean kanthi alami. Ing Pulo Jawa uga akeh tinggalan prasejarah rupa menhir iki sing iso ditekani. Kayata menhir ing situs Gunung Padang ing Cianjur, iki tuwa banget. Banjur menhir Ciraten ing Bogor, menhir situs Watu Kandang ing Karanganyar, menhir Watu Kenong ing Jember, menhir ing Bondowoso, menhir ing Gunung Kidul lan liya-liyane sing menawa durung ketemu utawa durung tak ngerteni. Menhir kuwi apa? Menhir yaiku bangunan sing fungsine kanggo monumen utawa tugu. Budaya menhir iki ora mung ana ing Nuswantara, ning uga ana ing tlatah donya liyane. Menhir-menhir ing Nuswantara fungsine iki luwih akeh kanggo sarana religius, yaiku contone kanggo tengeran kuburan, kanggo papan ritual pemujaan, lan uga kanggo monumen sing sipate profan utawa religius. Kuwi lagi menhir, durung dolmen utawa punden berunda. Nah, saka menhir sing maneka warna iki wae, awake dhewe wis iso ngerteni yen ing jaman prasejarah, wong-wong ing Nuswantara kalebu Jawa kuno kuwi wis duwe sistem kepercayaan lan macem-macem ritual ibadah. Nah, kapercayan model piye sing dianut wong Jawa kuno nalika kuwi? Pemus ing sawijining bukune nyatakake yen ing jaman purbakala kuwi ana budaya sing padha ing tlatah-tlatah kalebu India, Indochina, Indonesia lan sawetara pulo ing Samudra Pasifik. Pinemu iki uga padha karo sing diaturake dening Pak Reclapse ing buku Sejarah Asia Tenggara. Kanggo njlentrehake kanthi umum babagan kapercayan ing jaman kuno kuwi, istilah sing umum dienggo yaiku animisme. Animisme asale saka tembung anima, basa Latin sing tegese nyawa, jiwa utawa roh. Animisme tegese sawijining kapercayan sing mercayani yen kabeh makhluk kuwi nduweni roh sing tetep ana senajan makhluk kuwi wis mati. Dadi rohe makhluk sing wis mati kuwi dianggep duwe kekuatan sing kudu dikurmati utawa dianggep iso nulungi wong sing isih urip. Istilah animisme iki dipopulerno kaping pisanan dening Edward Taylor, sarjana aliran evolusionisme saka Inggris. Nalika awit iso mikir, wong-wong ing jaman prasejarah nemoni rong masalah ing uripe, yaiku pitakonan apa bedane wong urip lan wong mati, lan apa iku ngimpi. Saka pitakonan iki, wong-wong ing jaman kuwi awit percaya ing babagan roh. Lan kapercayan iki sabanjure ngalami evolusi bareng karo tukule kabudayan sing dilakoni.
Animisme awit ana ing Jawa ket jaman Megalitikum sing ditengeri dening tekane ras Deutro Melayu sing saiki kaperang dadi suku-suku kayata sebut wae Jawa, Sunda, Minang, Bali, Madura lan Bugis. Ras Deutro Melayu kuwi dudu kagolong menungsa purba. Nek ning basa ilmiahe yaiku aran Homo sapiens utawa menungsa sing mikir utawa ras menungsa sing wis kaya awake dhewe saiki. Kapercayan animisme iki nerusake kapercayan marang roh leluhur sing wis ana sadurunge ing jaman Neolitikum sing akeh dipraktekno dening wong-wong ras Proto Melayu utawa sing saiki dadi suku-suku kaya Batak, Dayak, Nias, Toraja lan Sasak. Wong-wong sing ana ing tlatah sing disebutke Pemus iki mau percaya marang anane roh-roh sing manggon ing panggonan tertentu. Manggon ing barang lan uga manggon ing sawijining tlatah kayata ing kali, waduk, sendang, alas, gunung, wit gedhe lan sapanunggalane. Wong-wong jaman kuwi percaya yen sesepuh, mbah, wong tuwa utawa dulur sing wis seda kuwi ora muspra, ora ilang ning isih ana lan manggon bebarengan karo awake dhewe senajan ra ketok. Nah, saka kene dadi luwih jelas piye mula bukane istilah danyang kuwi mau. Sakliyane percaya soal anane roh leluhur, wong-wong Jawa jaman animisme iki uga percaya yen alam lan benda mati kuwi uga nduweni jiwa sing kudu dihormati. Dadi nek kurang ajar, mula zat sing manggon ing kono iso ngganggu menungsa. Lan nek iso ngakrapi, roh ing benda mati kuwi iso ngewangi menungsa. Iki sing diarani dinamisme. Dinamisme asale saka basa Yunani yaiku dunamos sing tegese kekuatan. Barang-barang kayata geni, watu, banyu, wit kuwi ora mung duweni kekuatan ning uga duweni zat sing iso ngewangi menungsa nalika nglakoni uripe. Wong-wong kuwi mau uga percaya yen ana wong tertentu kang duweni daya linuwih kanggo ngundang roh utawa nundung roh gumantung saka kebutuhane. Yen roh apik diundang, nah nek roh jahat ditundung. Mula ritual sing dilakoni nalika kuwi ora liya yaiku kanggo nyelarasno roh lan menungsa. Wong-wong sing duwe daya linuwih kuwi diarani datu utawa nek ing jaman Jawa modern yaiku dukun. Jadi dukun ing jaman kuwi konotasine apik, yaiku wong sing duwe spiritual sing dhuwur kanggo nulung marang liyan, dudu wong sing golek viral lan popularitas. Tahu tempe pecel lele rasane tahu tempe. Nalika wis ganti jaman, kapercayan dinamisme iki ora ilang blas nanging mung klebur ing agama lan kepercayaan anyar sak banjure. Lan kapercayan sing mirip dinamisme iki uga isih akeh ditemoni nganti saiki. Kayata jimat rupa ali-ali, keris, lulang kewan, nganti susuk sing iso marai ganteng utawa ayu. Ing kategori gods iki iso digolongno demit, yaiku sawijining makhluk sing manggon ing barang. Lan nek Reclaps yaiku golongan pelindung. Lan nek jaman saiki diarani prewangan utawa kodam. Nek sampean takon, apa agama asline wong Jawa jaman dhisik? Kapercayaan sejatine utawa agama kuno masyarakat Nuswantara jaman dhisik kalbu Jawa yaiku animisme. Kapercayaan iki padha plek karo kapercayaan sing dianut ing tlatah liyane kayata India, Indochina, lan sawetara pulo ing Samudra Pasifik. Sing ing pulo Jawa banjur awit ngalami adaptasi karo budaya lokal lan dikenal aran kapitayan. Miturut Pak Agus Sunyata ing buku Atlas Wali Songo, kapitayan kuwi sawijining keyakinan sing sesembahan utamane diarani Sang Hyang Toya. Toya kuwi maknane ning kene dudu banyu, nek banyu kuwi toya. Toya kuwi kosong, suwung utawa awang-uwung. Wong Jawa kuno ngarani sipate Sang Hyang Toya kuwi kanthi ukara tan kena kinaya ngapa. Tegese ora iso digambarake, ora iso dibayangake, lan ora iso dibandingke. Kapitayan sing nyembah Sang Hyang Toya iki kira-kira padha karo kapercayan Sunda wiwitan. Toya kuwi yen ing spelling jaman dhisik menawa diucapke Taya, padha karo basa Sunda Teu Aya sing tegese ora ana. Ora ana ning ana ning ora ana. Mula ben iso disembah. Banjur ing perkembangane ana modifikasi kapercayan lan wong Jawa kuno sak banjure awit nggawe gegambaran yen Sang Hyang Toya kuwi ndilma ing jeneng lan sifat ilahiyah sing diarani Tu utawa To. Tu kuwi Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal duwe rong sifat yaiku apik lan ala.
Merga Sang Hyang Tunggal nduweni rong sipat gaib, mula kanggo nyembah Sang Hyang Tunggal dibutuhake ubo rampe kanggo nyedhakno panca indera lan alam pikiran menungso marang sing gawe urip. Sing gawe urip ing perspektif menungso Jawa nalika kuwi. Ubo rampe lan barang-barang sing dianggep dadi wujud katon saka Sang Hyang Tunggal kuwi banjur diwenehi jeneng sing ana unsur tu lan to, kayata watu kuwi ana tune, tugu, tungkup, tungguk, tuk, tumbak, tunggak, tulup, untu, kabeh ana tune. Kanggo nglakoni ritual sesembahan, wong Kapitayan gawe sajen utawa banten sing diarani tumpeng. Sing isine yaiku ana tumpi, tuwak, lan ingkung saka pitik tukung, lan diadahi tampah utawa tumbu. Sajen iki dideleh ing tuk utawa sumber banyu, dideleh ing watu gedhe, tugu, tungkup, lan tunggak wit gedhe. Aja larane kono. Sawanen kengko. Pindah Pindah ayo. wah gitu gede Iya. Wujud gaib ing jaman iki durung akeh dimangerteni, merga Kapitayan percaya yen Sang Hyang Toya kuwi tan kena kinaya ngapa, ora katon. Roh leluhur sing manggon ing panggonan-panggonan tertentu kuwi uga dipercaya ana. Mula nek ngrujuk ing kategorine God sing wiwitan mau, sing ana nalika kuwi yaiku danyang. Lan nek miturut Pak Riklef, iki kalebu ing golongan penunggu utawa golongan leluhur. Dene manifestasine Sang Hyang Toya sing manggon ing wit utawa watu gedhe ing kategorine gods iki iso diarani demit lan sing gawe ngamukan utawa ngrasuk ing wong nek ora diwenehi sajen kuwi diarani lelembut. Dene sing penampakan utawa memedi kuwi ora patek digagas ing jaman iki. Merga wong Kapitayan kuwi luwih wedi ing babagan kayata lara, apes, ora slamet utawa keluwen tinimbang wedi karo wujude memedi. Wujude memedi ya kira-kira padha karo wujud menungso nalika kuwi. Kalbu sandangane lan model rambute mesine uga padha ngrujuk ing gayane wong-wong ing jaman kuwi. Kapercayan soal energi sing ana ing kabeh makhluk kuwi sejatine iso diterangke kanthi ilmiah nganggo ilmu fisika kuantum. Mung masalahe wong jaman dhisik kuwi durung iso nerangake kanthi ilmiah. Kabeh makhluk kuwi sejatine duwe vibrasi utawa dzikir kabeh marang pangeran. Iki hakikat. Mergo hakikat, mula ritual lan budaya sing dikasilake saka kapercayan iki uga awet lan klebur ing agama-agama anyar sabanjure. Kapercayan Jawa lawas iki ora iso dilangno merga wis dadi tradisi sing turun-temurun. Ing jaman Majapahit, kayata sing dingerteni saka berita Cina sing ditulis Mahuan, iso dingerteni yen agama leluhur iki tibake isih dianut dening para rakyat jelata nalika kuwi. Senajan Majapahit kuwi corake Hindu-Buddha. Kapercayan iki awet urip saka jaman prasejarah nganti jaman Hindu-Buddha lan nganti jaman Islam. wong Jawa iku sadurunge ana Islam masuk itu dia sudah mempunyai kepercayaan yang sangat luar biasa tentang ketuhanan. Cuman dia belum tahu. Kamis lisek niku sudah kata-kata tauhid, terus toyo tan kinaya apa. Jadi bila kaifin wala mislin itu sudah mengarah ke arah tauhid betul. Jadi Islam lebet nggih gampil. Nah, dia sangat mudah. Para wali songo sing miwiti syiar Islam ketabat kaping 14-15 uga ora ngilangno iki. Nanging mengowahi tujuan lan cara rituale. Tujuane diganti kanggo marang Gusti Allah, siji-sijine pangeran, lan soal carane sing apik diterusno, nanging sing kira-kira ngebotake sing duwe kajat lan ora ana manfaate marang liyan utawa malah ngrugekake, iki disempurnakake nganggo cara sing luwih apik. Istilah-istilah zaman dhisik uga isih akeh ditemoni ing jaman saiki. Contone kanggo ngarani salat. Wong-wong ing jaman dhisik nganti bapak ibuku kuwi nyebute uga isih nganggo tembung sembahyang, nyembah marang Sang Hyang. Nanging rituale salat ya ora masalah. Tembung-tembung uga gak perlu kabeh diganti dadi basa Arab. Nganti saiki menawa awake dhewe uga isih sering lakoni slametan nalika duwe kajat, kayata pindah omah utawa nyewu. Nyewu kuwi mengeti 1000 dinane mbah
utawa leluhur sing wis sedo. Nalika nyewu, biasane nek ning desa ana masak-masak kanggo bancaan. Lan sakwise bancaan, segone banjur dipangan bareng-bareng, ora dienggo sajen. Nalika bancaan, dongane uga ditujokake langsung marang Gusti Allah. Donga bebarengan ben wong tuwa, mbah utawa leluhure awake dhewe sing wis kapundhut diparingi keselamatan ing akhirat. Lan budaya iki minangka warisan saka kapitayan. Ing video sabanjure awake dhewe bakal sinau maneh babagan agama lan kepercayaan mistis kalebu demit ing jaman kerajaan-kerajaan. Sabanjure yaiku kerajaan Kalingga lan Mataram kuno. Matur nuwun wis gelem nyemak nganti pol. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.